Dan banyak hal nanti yang tersiratkan untuk malam ini. Beberapa lagu yang sudah disematkan dari tuan rumah, pokoknya saya utamakan, saya usahakan semaksimal mungkin. Karena beberapa lagunya juga keren-keren kok, lagu-lagu asik. Yang nantinya juga terima kasih banyak untuk Bapak Keamanan, sungguh dalu semuanya Bapak Nggih. Dari segenap tim keamanan terpadu, dari Polsek, dari Koramil Kecamatan Pucawangi. Dan sebelum muda semua juga terima kasih hari ini. Ini ada permintaan dari tuan rumah, khususnya satu lagu Kasunyatan, juga bebarengan sama permintaan dari temanku. Ini juga terima kasih Maturwun, dan jangan lupa ya pokoknya hari ini apapun konsekuensinya ya Do ya. Oke. Dan terima kasih, memang keren sih hari ini, apalagi yang bawakan sama adik Wedok, keren sekali ya. Oke. Pokoknya iya dong ya, harus keren hari ini. Apapun yang dibawakan dengan satu lagu dari permintaan dari tuan rumah juga buat tamu undangan. Yang terpenting malam ini adalah silakan yuk menikmati dari event acara malam ini, pernikahan Mas Aditya dan juga untuk Mbak Adatus Saidah. Ini semoga bahagia selalu karena banyak didoakan dari semua masyarakat Klaten dan juga teman-teman dari manapun yang hadir malam ini. Oke, lagu nuansa enak, silahkan Yesa, sini Yesa, yuk, monggo Yesa yuk. Bersama teman-teman dari kawan-kawan Rahmat Wipa, terima kasih Rahmat Wipa, dan juga untuk bersama teman-teman dari Jawara Production Shooting. Kayaknya biar tak kasih yang jus dulu, satu lagu request ada Kasunyatan. Monggo yuk bersama, balik opis, oh iya, ono acara banget ini. Halo Mas Adi, ini demi kamu ini. Ayo. Ora gampang nompo lelakon iki, aku wis nyoba ikhlas nanging abot lakoni. Nompo kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya. Ngapuran aku yen ninggalke sliramu, nanging atiku wis dudu Gusti tansah krungu apa panyuwunanmu, muga kowe enggal entuk gantiku. Ati durung lilo, kowe nyanding wong liya, apa iki kasunyatan sing tak tampa, bebasane kembang mekar ana ing ati, nanging dudu aku sing duweni. Ayo dong. Wes cukup leno timbang atimu lara, mergo rasa tresno ra bisa dipaksa. Atiku percaya kowe yang iso nilakne aku sumanding wong liya. Ora Yesa, dia ora so ikhlas patenku Yesa. Aku kurang ronto Yesa. Ini ya macam. Amel ya Mas. Besok karo Yesa terus semua. Peres Mas Adi. Ayo toh dong. Ser. Ora gampang nompo lelakon iki, aku wis nyoba ikhlas nanging abot lakoni. Nompo
kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya. Rungono Mas Adi. Kurang ninggalke sliramu nanging atiku wis dudu tuwekmu. Gusti tansah krungu apa panyuwunanmu, muga kowe enggal ento gantiku. Boleh nyanyi sama-sama ya semuanya. Ati turung lilo kowe nyandeng wong liya, apa iki kasunyatan sing tak tampa, bebasan ning kembang mekar ono ing ati, nanging dudu aku sing duweni. Ayo dong. Wes cukup lekno timbang atimu lara, mergo rasa tresno ra bisa dipaksa. Atiku percaya yen kowe mesti bisa nilakne aku sumanding wong liya. Oke. Mas Adi Satria. Dalam dek. Ya siapa deh semua di sini yo. Terima kasih ya Sa. Dan teman-teman di depan semua juga selamat malam pagi ya. Untuk yang lagi menikmati apapun malam ini ya. Rungono aku ya. Ora gampang nompo lelakon iki, aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni, nompo kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya. Ngapuranen aku yen ninggalke sliramu, nanging atiku wis dudu tuwekmu. Gusti tansah krungu apa panyuwunanmu, muga kowe enggal ento gantiku. Rasanya aku ati turung lilo kowe nyandeng wong liya, apa iki kasunyatan sing tak tampa, bebasan ning kembang mekar ono ing ati, nanging dudu aku sing duweni. Asike Wes cukup lalekno timbang atimu lara, mergo rasa tresno ra bisa dipaksa. Atiku percaya yen kowe mesti bisa nilakne aku sumanding wong liya. tak bisa ake tresno. Terima kasih Mas Adi. Apalagi Cinta tak direstui, bar kasunyatan, cinta tak direstui. Iya, wah, Koyo